Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Billahi minasyaitanir rajim. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 101. Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Fatiris samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Fatiris samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani muslimah wa alhiqni bisalihin. Tawaffani muslimah wa alhiqni bisalihin. Dzalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik. Dzalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amadzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Rabbi do pangeran kula qad ataitani teman-teman paring panjenengan ing kula minal mulki saking mulki kerajaan. Dadi Yusuf wis statuse ya raja. Wa alam tani lan mulai panjenengan ing kula minta wilil ahadisi saking takwile impen tafsir mimpi saking impen takwile impen takwile cerita Fatiri samawati zat kang nyiptake pira-pira langit wal ardilan bumi. Anta utai panjenengan iku wali ingsun, penolong ingsun, kekasih ingsun fit dunya wal akhirah, di dunya maupun di akhirat. Tawaffani musliman, tawaffani mugi ngwafataken panjenengan ing kula musliman kali muslim, wong kang Islam, wong kang menyerah. Wa alhiqni lan mugi nyusulaken panjenengan ing kula, nyusulaken ngelompokno, ngatutno, memposisikan bisalihin kelawan wong kang padha salih. Ayat sadurunge nerangno bapake dalam keadaan apa? Rindu berat nanggone Nabi Yusuf sampai mripate blawur mikirno Yusuf, mikirno adike Yusuf, mikirno sing mbarep tertahan nggone Mesir. Akhirnya terbuka bahwa kabeh ku rekayasae dulur-dulure Yusuf. Akhirnya supaya wong tuane Nabi Yakub iku supaya njalukno sepuro. Bah kula dosa sampean njalukno sepuro. Dadi oleh apa njalukno sepuro wong ya apa meneh nanggone wong tuwa wajib nanggone wong liya ya oleh termasuk nang anake dhewe. Akhire bapake janji sau fastaghfiru lakum, ya wis tak jalukno sepuro, bakal tak jalukno sepuro. Akhire wong tuane ditekakno tenan nanggone Mesir. Falamma dakhalu ala Yusuf awa ilai abawai wa qala dkhulu Misran insawa aminin. Dadi sadurunge bapake teka iku Yusuf, Nabi Yusuf iku keluar istana. Perlu apa menyambut wong tuane bareng-bareng dulur-dulure sak ponak-ponakane sak putu-putune. Lah jemain kabeh iku dadi ya wis dulur-dulure ponak-ponakane tekakno kabeh. Insawa aminin.
Bareng wis mlebu istana wong tuane dilungguhna ndek singgasana. Akhire dulur-dulure Yusuf iku sujud kabeh. Persis karo apa impiane Nabi Yusuf. Ini ra'aitu akada asara kaban wa syamsan wa qamara ra'aituhum li sajidin. Surat apa? Surat Yusuf ayat ke 4. Akhirnya ya berarti hadza ta'wilu ru'ya. Bah tibae niki tafsire impen iku. Qad ja'ala rabbi haqqa temen apa jenenge iku? Impen iku bener-bener bener. Jadi orang kok hanya bunga tidur. Waqad asana bi idharajani minasijni. Jadi mungguhe Yusuf rahmat terbesar, nikmat terbesar yaitu nalikane apa? Dibebaskan dari penjara. Terus akhirnya dulure ditekakno kabeh. Musa bin Abdillah sangka Muhammad bin Ka'ab Abdullah bin Saddad berkata, keluarga Yakub berkumpul menemui Yusuf di Mesir, jumlah mereka 86 orang. Besar, kecil, laki-laki, perempuan. Ketika keluar dari Mesir, jumlah mereka menjadi 600.000 lebih. Mungkin anaknya akeh ngono ya. Iku ana sing nerangno dadi nalikane dulur-dulure teko iku ana wong 86 terdiri dari ponak-ponakan, putune, mantune, awane. Jadi sampai 86. Pendapat yang lain ya berbeda. Jadi gak persis. Masalah itu hanya pendapat. Faktanya wow a'lam sing kira sing teko. Terus mari ngono Nabi Yusuf menaik ketemu ayah ibu. Lah masalah ibu karo bapak iki ana sing nerangno dudu ibuke dhewe. Tapi ibuke dhewe wis mati. Ana sing nerangno ngono. Jadi tapi nek kene kan jelas abawaihi wong tua lorone. Tapi kedudukane bebek iku ya padha karo apa ibu. Nah. Dadi nek wis ganti ibu ya nang bebek. Ngerti bebek? Bebek iku ya adik emak termasuk ya apa? Adik bapak termasuk mbak yune bapak, mbak yune ibu. Iku statusnya kaya wong tua dewi. Terus puncak syukur Nabi Yusuf, Rabbi qad ataitani minal mulki walam tani min ta'wil ahadits, ya Allah jenengan sampun paring kerajaan lan sampean wulangi takwile impen. Fatira samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Jenengan ingkang nyiptakake langit bumi. Panjenengan menika wali kula di dunya maupun di akhirat. Permintaan terakhir ya apa? Tawafani musliman wa alhiqni bisalihin, ya Allah jenengan wafataken kula dalam keadaan Islam. Wa alhiqni bisalihin, jenengan susulaken beserta orang-orang yang salih.
Tunggale sapa? Dongane Nabi Ibrahim. Rabbi habli hukma wa alhiqni bis-sholihin. Ayat 83. Surat Asy-Syu'ara. Ya Allah jenengan paring dhumateng kula hukman, hukum, hikmah wa alhiqni bis-sholihin, jenengan susulaken kula termasuk tiyang ingkang wong kang sholih. Mulane ketika Nabi Muhammad menjelang wafat dalam pangkuan Aisyah, tangannya sampai diangkat ini. Karo muni Rafiqil A'la, golongane wong sing dhuwur, dadi diparani karo malaikat dikongkon milih. Lah Aisyah paham, wah iki Nabi wafat iki, mergo sadurunge wis dikandhani bahwa Nabi nek kate wafat iku dikongkon milih urip terus apa ta ketemu karo kekasih. Terus jawabe Rafiqil A'la, golongane wong sing dhuwur. Mulane biasae wong ku nek wis susah pol apa kepingin mati, lara sing nawa men wis arep-arepe mati. Ana hadis marfu, dua hal yang digedingi karo Ibni Adam. Isnatani yakrohuma Ibnu Adam, yakrahul maut wal mautu khairul lil mu'min wa minal fitan, wa yakrahul qillatal mal wa qillatal mal aqalla lil hisab. Dua hal yang digedingi karo Ibnu Adam yaiku apa wedi mati gak gelem mati karepe. Wal mautu khairun lil mu'min minal fitan, padahal kematian itu lebih baik daripada fitnah. Wa yakrahu qillatil mal, wong gak seneng nek bondone sethithik. Wa qillatil mal aqalla lil hisab, padahal nek bondo titik iku luwih apa? Luwih enteng di dalam hisab. Mulane gak oleh arep-arep mati mergo lara nemen utawa apa melaratin nemen sampai wis mati ae timbang kaya ngene uripe. Nek pol gak iso kepingin mati dikongkon donga, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairul li wa tafani da kanatil wafatu khairun li. Ya Allah, menawi urip kula menika langkung sae jenengan uripaken, jenengan pateni kula lamun mati ku luwih apik kanggone kula. Mulane ya iku lek ndonga kanggo awake dhewe, nek kanggo wong liya ya apa? Oleh. Misale sampean keramut mbah, wis sorone gak mati-mati, dongakno ya Allah, patenono. Lamun mati iku luwih apik. Ya Allah, nek pancene urip luwih apik sampean warasno. Lamun warase iku luwih apik, ya mbok kok dipilih nanti karo Allah. Apa istiqoroh kan istilah itu. Jadi ya ngene iku. Pernah tak praktekno nyonyaku iku wis ya Allah larane kok nemen ya Allah. Lek ancene waras luwih apik jenengan warasaken, nek kematiannya lebih baik jenengan wafataken. Wani ngono. Golek gak sabar, gak kuat ngono gak iso.
karepe ya diuripno ae. Kadang-kadang malah dadi apa? Beban lho. Nah, Nabi sapa? Yusuf pendungane ya apa? Wa tawafani musliman wa alhiqni bis sholihin. Ya Allah, jenengan wafataken kula dalam keadaan Islam. Mlane gene surah Baqarah ayat iku wala tamutunna illa wa antum muslim. Aja mati-mati temenan kejaba dalam keadaan Islam. Sampai sini ada pertanyaan? Kan itu kan? Kalau takon ada dua kemungkinan. Kemungkinan paham, saya gak perlu takon. Kemungkinan kedua gak paham belas. Saya kok kayak takon apa? Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.